wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa bi wa maswati wa dhurriyyati wa jama'ani batajma'in ala hadratin Jawa'i sallallahu alaihi wasallam. Jami ma'alifil kutubil ladhi ta'alamna wa alamna fi hadhil ma'atil barak wa sallam sahabatullah ba'alwi al-haddad wa ila hadrat imam bana fi hadhil quraya wa ma'asir syahadil ma'atil sallam wa ma'amil sallam wa ma'amil bayi Jumat Majid Muhammad Ihsan wajati bayi Jumat wajati bayi Islam wajati bayi Jumat Zuhri wajati bayi Tuhan Munawar bayi Masnaya Fahruddin wa abaina wa umahatina wa jududina wa jadatina wa amamna amatina wa asarina jamaatina jamaah kula subuh alladzina sabakuna jami'il muslimin wal muslimat wa marbuna razaqahumullahu siha wal afiyah wa salamah lahum al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتجتهد في طلبها taraka mundayian laha wa ghayra muqtasirin biha fama anta illa syakun murtabun aw ahmakun maghrurun wa qad akasta al-amro. Niki nersin du dawuh dhuwur kula wingi pengen dunya awake mesti gelem ikhtiar, pengen tambahi kekayaan awake mesti gelem rekoso oleh nglakoni krana perkara dunya, pengen oleh duwe omah apik, pengen duwe kendaraan sing mewah awake lan nemen-nemeni ampreh omah apik lan sapanunggalane, tapi pengen akhirat, pengen pahala, pengen ganjaran yang akhirat, kula yen sami kok ndak nambahi persiapan sing luwih akeh niku diarani apa anta murtamun au ahmakun maghrurun. Kita diarani kalih dawuh Imam Musannif wong sing kumprung, wong sing bodho, wong sing ndak duwe pikiran sing jernih. Merkana bahwa kot akas tal amro wa waduk tal asya fi wairi mautiha. Dunia kimi gur sepirani kalian akhirat. Nisbati wong lungo dunia niku kaya wong mampir ngumbi. Dilu banget lah dibanding kalian suwini melakukan yang akhirat. Jadi dunia itu kaya wong mampir, wong lungo lajeng mampir ngombe. Lawe yang Surabaya mampir ngombe, lungan yang Surabaya kene telung jam, mampir ning warung paling-paling seperempat jam. Bandingane dunia kali akhirat kaya nisbate wong lungo mampir ngombe. Dudu apa-apa. Lawai mempersiapkan urip sing dak suwi mau di umur-umur awai nemen-nemennya oleh golek kemewahan dunia nang tenapa kok ndak golek kemewahan urip sing sak lawas-lawasi sing ndak enek putusi. Niki dawuh Imam Senep wong sing malik ngoten niku bahwa ahmakun maghrurun. Soalnya ngelitakni sesuatu sing ndak pas sak panggonane mestine awake kudu mempersiapkan golek sing kangge suwi-suwi, tapi kok diwalik sing suwi ora disiapne
sing urip sediluk niku awake lan nemen-nemen iki kaya ngeten iki. Fa bi ayyi hujjatin wa bi ayyi wajhin talqallaha wa talqa rasulahu. Ketika ampun kula nyen sami niku panggih kali Gusti Allah wis mulih tenan. Wis mboten enten hujjah dene alasan. Tawe kesempatan diluk, tawe kesempatan titik kangge mempersiapkan sing suwi iki awakmu kok ndak. Awakmu kok ora mempersiapkan omah sing apik, ganjaran sing apik. Wa talqa ar-rasulahu. Nggih, kula nyen sami mengke mesti hujjah, mesti padu. Mesti nelongso, mesti ning krana niku nggih monggo gundilan sing tenan. Tenggene Kanjeng Nabi gundilan sing tenan. Tenggene iman monggo kita gocahi sing tenan. Lek kula nyen sami niku duwe guru, monggo gurune digocahi sing tenan. Soale Kanjeng Nabi le penting nilai peduli tenggene umat nggih ngoten nika. Kurungu suara ya Hanan ya Manan sing neng pucuk neng jerunin rokok sing serdiwi kurungu nu jenabis ndak enak dahar ndak enak mangga nonton swarga sing gulek suara niku gulek ana Jibril semanten guru-guru kula yen sami pomo kula yen sami iki duwe mursid duwe guru sing tata krama sing taatup soalnya guru-guru niku mesti mboten tega mentala murite mlebu neraka mboten mentala. Nah sebagian guru ki enten lek aku ditakdirne yang swarga aku arep njaluk mlebu kuwi dhewe. Dhisik murid-muridku tak kon mlebu yang swarga. Seorang guru kadangkala memerintah muridnya kon wiritan sedina 200 utawa 100. Piyambake lek wiritan iso tikel ping sampai telung sampai 100.000 sampai 200.000 sampai 300.000. Tujuane napa? Dewe ngeten. Mbok menawa murid-muridku ki enek sing klendran lek wiritane. Tak nggih nambeli kekurangane murid-muridku. Lek mursid-mursid ngeten niku. Lemur sit sing ceketer-ceketer yo sing penting aku terhormat aku dicucup-cucup tangane ngoten lek sing mursid sing unggul ngoten niku lek dewe lek sing ceketer-ceketer turut ngenten-ngenten yo lha yo pengen ngenti cucup tangane kalih murite lek sing mursid hakiki ngoten niku dadi aku besok kok ditakdirne mlebu swarga aku arep mlebu keri dewi. Murid-muridku tak akan mlebu dhisik aku nang mburi dhewe. Pun para bapak para jamaah para kiai monggo kula sami di bawah naungane lan pengertian lan pengarane para ulama para kiai. Insyaallah para ulama para guru-guru iki mboten gegabah mboten rakus. Ulama-ulama niku lek ulama sing krana Allah tenan mboten rakus. Karek mlebu swarga mawon mboten purun lho, mlebu swarga dhisik. Nika lek diceritani kelompok papat mlebu swarga nika wong sing haji mabrur, wong sing tukang perang, wong sing tukang wong sing sakha, wong sing dermawan. Kalih para ulama, wong papat kan dipastikan mlebu swarga. Ulama, sakha, haji mabrur, huzat, tukang perang. Kuwabeh niku bodho engkel engkelan mlebu swarga dhisik. Ternyata kalih malaikat diputusi. Sik ta wong telu ki takokke lho kiai kae. Sing nerangne lek mlebu swarga sing sapa? Kiai, sing perang kiai, sing haji kiai, sing oloman. Sing nerangne sapa? Kiai. Lek rohmu kang ulama dhisik ya takok kae. Akhire ulama iki diparani wong telu, pun lanten mbahyai jenengan riyin panjenengan sing gadah ilmu sing nerangne sedaya jenengan. Malaikat kula mboten berhak mlebu swarga dhisik. Kyai ning sing berhak mlebu swarga dhisik niku lho sing as-sakha niku lho wong sing dermawan.
soalnya iso ngaji kuliah subuh supaya kerepenak ya mergo wong sing dermawan kuwi iso duwe latar mergo wong sing dermawan kuwi iso duwe madrasah wong sing sakho kuwi sing berhak mlebu swarga dhisik wong sing dermawan malaikat sakho. Ya ini lho karek mlebu ae ora gelem sik toleransi. Akhirnya malaikat lho matur dhateng Gusti Allah, kok mboten kersa to Gusti? Ya ini panjen bener malaikat, seorang ulama kuwi mung bener dhewe. Sing mlebu swarga dhisik wong sing loman. Masjid iso dadi apik ya mergo sangka wong loman. Madrasah iso duwe dadi apik, pondok iso apik mergo wong sing loman. Lek aweh apa-apa didelik ini mawon bumi besok dibuka lek ini senang akhirat ae. Menenge aja tiperal nih. Mau menenge lek duwe aweh apa-apa menenge besok lek akhirat tinggi hujah. Muka-muka kaya ikhlasan panjenengan sami titik demi titik sing iso menghasilkan apa ingkang jenengan pareng alap manfaat niki bener-bener besok kena tinggi sangu mlebu swarga dhisik Allahumma amin. Sing luarang ya sing tam samanggon iki ndak omong-omong blas mau endel mawon iso tukul lemah sak menten iki lajeng dimanfaat ngenten iki. Mbah Gen sampean dereng Sumerep Tulung Agung niku mboten ketara lek tumbas tapi piyambake memiliki pahala ingkang kaya ngeten iki. Ndak alen jane Fatihah blas senajan ta ora tumangsa Fatihah ganjarane mlebu. Mulane jenengan lek sedekah utawa jariyah mbon ngantos gelo mergo ora di Fatihah. Soale jariyah jenengan kali Fatihah gedhe jariyah jenengan. Nanti enten tiang ngoten kalau wau akhirnya jari ayi disuwun mergo ora tau krungu Fatihah. Jowo lho kula diutus oleh Yaruhin langsung digura. Budal kali ya tauhid. Budal rono budal kula. Dijaluk karo anak indilalah yo malati mboten dadi perkara sing apik, malah dadi ra karo-karuan. Mbon ngantos njaluk selain pemberiane wong tua tenggene anak. Lempon jenengan bareng tiang sanes nama malih dateng jariah niku kok dijaluk jaluk malih bodoh kali asu muta terus utah-utahnya kita dilatine wis utah-utahnya asu dilatine tapi lain jenengan bareng tenggani anak jenengan jaluk malih asal anak-anak lek ibu maringi jenengan terus dijaluk neh ojo ngersulo niku angsal anu le anu nduk nek adikmu kok kurang ombo titik namu tak long setitik nggih ngene sekudu ngono niku oleh niku utawa ibu-ibu karo ibuke ditukokne kalung gelang karena kowe wis payu nduk tangane adikmu ya nggih mae. Niki wong tua sing sadis ya ngono kene. Masa nukani gelang kalung anake terus digilir yang adike. Umpama dijaluk wong tua niku ndak dosa. Ndak dosa. Mulane kula nyasane pengertian. Umpama mbiyen karo bapak mboke wis kadung digaris terus bapak mboke rumangsa ndak marem kok dileh garise. Ngoten niku ya aja ngresula angsal dasen wong tua ngoten niku dasen angsal. Tapi lek garis mung tingane tiyang sanes utawa tingane yang nggone jariah tingane tenggene masjid madrasah pondok lan sak penunggale niku pun ngantos garis mau dijalukne niku malati dadi mala sing kedewan-kedewan. Mun sing dhisik dewan swarga kala wau tiyang ingkang loman. Karena nggih monggo kula nyen sami sedhitik-sedhitik mengki nggih hujjah di hadapan Allah. Lan kula nyen sami lan nyempang dateng iman lan dateng nabi ni Allah monggo ingkang saestu termasuk legodean-gocean kalih ilmu ni para ulama ingkang saestu. Soal ini ku ingkang kena damel sangu kita nyen sami mangke lek sampun di hadapan Allah. Wa talaqqa rasulahu sallallahu alaihi wasallam alladhi arsala ilayka da'uka min ad-dunya ila akhirah
Pain dalika tangkoti hujjatu wa la yadri ma yakul. Lek kula yen sami nyambut gawe tok mboten enten akhirate. Tur nyambut gawe ndak niate akhirat. Nyambut gawe mung niat bloko ora enek niat sing apik. Lah niki kula yen sami di hadapan Allah pun mboten wonten hujjah malih. Pun mboten wonten padune. Pun mboten wonten alasan-alasan kula nyan sami hujjah tertulak kados kala wingi sing sugih ditulak karo hujjah pilihane Allah Nabi Sulaiman, sing kering ditulak karo Nabi Ayub, sing mlawarat ditulak kali Siti Maryam kali Nabi ngisalan sapan menggalani pun kula nyan sami sugih melarat sedengan lan sak panunggalani mpun ngantos nggih alasan oleh tak ada teng Gusti Allah lan Nabi ini tetep kula sami tetep sebagai kawula ibadah dhateng Gusti Allah. Ora enek wong saniki ora kuat tuku sarung mboten enten. Ndak yang masjid nyapot oleh orang yang masjid ora duwe sarung. Ora mungkin ibu-ibu ora salatnya ora salat ndak kuat tuku ruko. Ora kuat tuku ruko mbok sowan teng ngene mebel anu kuwi ngarep kuwi. Bu gajine lesih kalau ndak duwe ruko wis. Ora eneng saiki alasan ndak kuat tuku ruko, ndak kuat tuku sarung mboten enten. Sing marai ora gelem salat ndak gelem niku mergo lek aras-arasen. Lae kesesem kalih nuruti kekarepane hawa nafsu. Walam rahimakumullah rahimakallah yaqinan annahu kullama kana al-iman aqwa wal amalu asla kana al-khaufu aksar. Walam lan ngerti sira rahimakumullah yaqinan ayo dipahami sing tenan annahu kullama kanal iman aqwa iman kula yen sami kang kita miliki niku saya kuat imane saya kuat lan percaya kali Gusti Allah saya mantep lan percaya kali nabi saya kuat lan percaya kali kitab mantep oleh percaya wujude qadar niku ya mantep kodok qadar niku mantep. Wal amal aslah kana khawfu aksar. Lek ngamali ku imane kuat, ngamali saya apik saya apik, lewat di dateng Gusti Allah saya kata. Lewat di aku besok di ngapura pura saya akeh. Lek mengkhawatirkan kepribadian ning amalku sing apik-apik ka ditampa pura niku saya akeh. Awai sing dadi catatan wonten mana ngamali apik niku mengkhawatirkan ndak ditomponi dosa ni mengkhawatirkan ndak terus tercatat ndak di ngapura. Tapi kula nyen sami nggih enten tombo. Hadis ingkang hadis qudsi niku ana inda dzanni abdi bi. Engsun Allah manut prasangkane kawulaku. Lek kawulaku di prasangka sing apik, engsun yo manut prasangkane utawa dzanne kawulaku. Mulane dosa gedhe tumrape wong sing wukuf nek Arafah. Termasuk dosa wukuf kok rumangsa ndak tingapura dosane. Iki termasuk dosa. Jadi kekhawatiran niku monggo kita tanam. Ting kadang-kadang kula nyen sami ben mboten prestasi. Kekhawatiran iki mang ditambani kare zon prasangka ingkang sae. Ditampa ora salat kula mik ngene iki, ditampa ora sedekahku, ditampa apa ora leku salat sunat lan sak panunggalane. Ditampa ngoten mawon. Singapura ora ya disakui. Pun suwi-suwi di Singapura ngono iki nambani. Senajan awake kudu kelingan terus, dosae kudu kelingan terus lan awake kudu duwe kepercayaan lek Gusti Allah niku ngapura dosane awake. Ana indalane abdi bi. Ingsun Allah manut prasangkane kawulaku. Lek kawulaku nyono aku ki tukang ngapura dosa, ingsun Allah ing penggawane ngapura dosa, ingsun sedhecek kali penyanani kawulaku.
Kita wong sing ahli dosa, ahli salah, kekuatan iman kita nyenen sami namung sak menten iki. Sak-sak lek nambang nu, sak-sak lek kecoba ngresula ngeten iki. Sak-sak lek kecoba kula nyenen sami ngresula, sak-sak lek oleh nikmat lali. Iki ngeten iki lah wong awam kekuatan iman. Pas suwen ngono lali kalih pangerani, lali kalih wong tuani, lali kalih dulur. Lek dicoba kuwi apa yang greget to diomongi. Wadil yang ngene Gusti Allah, wadil yang ngene tangga teparo, wadil yang ngene wong tua, wadil yang ngene kabeh diwaduli. Si enek wadil yang Gusti Allah dhisik niku ingkang langkung sae. Jadi ujian-ujian ingkang kita tampi menika sing apik wadule dhisik tengene Gusti Allah. Sing nomor loro tengene kawulane Gusti Allah nyumanggaken sing penting aja ngresula. Jadi walamma kana iman akwa wal amal aslah kana akhwahu aksar. Anjing Nabi Isa niku diwadulni kali sahabat. Anjing Nabi sak kabar Nabi Isa kok saged melampah teng dhuwur banyu. Jadi banyu kan Nabi Isa mboten tenggelam. Anjing Nabi Isa niku kok saged melampah ning dhuwure toya. Karena sahabat jenengan kok ndak tahu konangan lem lampah ning dhuwur banyu. Jawabe Nabi sesundi. Umpama imane Nabi Isa niku tambah kuat. Nabi Isa iki ora mik mlaku ning dhuwure banyu, iso mlaku ning dhuwure awang-awang. Jadi umpama imane Nabi Musa Isa iki saya tambah kuate, mesti iso mlaku ning dhuwure awang-awang kaya pesawat. Anak-anak mikir yang duwir banyu kekuatan iman Nabi Musa tidak sampai bisa melakukan yang awang-awang. Jadi iman yang kuat pun iman sing kuat, kepercayaan dan tenggusan yang kiat ini mempengaruhi karomah, mempengaruhi kelebihan, mempengaruhi derajat kalau kanal khawfu aksar wa kullama kanal imanu ad'afa wal amalu aswa kana khaufu aqalla wal amnu wal iqtiraru aghlaba. La iman kin mau lemah, iman ki wau tipis, iman ki wau namung kaya ning godhong, kaya banyu ning dhuure godhong tales. Mlayu rono ndak duwe keteguhan yang pasti. Niki sing bahaya. Kana la khaufu aqalla, dicoba titik wonten mawon pun gingsir, diuji titik wonten mawon pun goyang lan sapanunggalane. Monggo iman kula yen sami mbon ngantos kaya banyu nek ndure godhong lompong. Aja mlayu. Senajan ta wong putri niki lek diwastani wong tuwek-tuwek lek melek ngelok ni apik. Wong wedoki pengerani duit, nabine jarit. Elek jeneng mbah-mbah lek duwe ukuran. Wong wedok kuwi pengerani duit, nabine jarit. Kapan duit akeh, tutuke ya meneng. Tapi lek arene duite yo wale. Yo wis maklum manten yo duit nang. Ya wis duit. Mangga wale. Niki wis dadi wadanan ning pun ngantos niku damel pedoman. Dadi aja mik setipis duit imani kula yen sami, monggo kita kuwataken. Jadi ketika kula nyan sami kena ujian, dicoba niku mboten goyang. Dinge nikmat ora sampai ngelalekne ketakwaan lan keimanan. Imani kula nyan sami kon iktibar nyanggoni iwak segoro kali. Iwak segoro kuwi sik urip mbok dikum ning banyu segoro sewu taun niku mboten melu asin rasane. Tuna ya bengah tuna, terus semar ya bengah semar, rasanya semar layur ya bengah layur, bayeman ya bengah bayeman, ngoten iki tengiri ya tengiri. Tapi lek
iman ki mau ndak kuat ya kaya iwak segara sing wis mati dileh ning banyu uyah sak wulan ngoten mawon wis dadi gerih. Dileh wis dadi gerih ta nek iwak iwak segara mati niku fasih atau gerih. Jadi kekuatan iman kula yang sami lho itibar nyanggoni kaya kuwate prinsipe iwak segara sing isih urip maso ning jero banyu sing asin, banyu segara ndak bakal melu goyang melu banyune. Iman kula yang sami mbok nek endi kita domisili, mbok nek endi panggonane lek kuat ya kaya Siti Asiyah. Padahal firman iki lho ana rabbukumul a'la. Aku lho pangeranmu Siti Asiyah belas ndak goyang. Siti Masitoh niku uripe mergo firengon. Singai sandangan firengon, sing makan firengon, singai sak keluarga firengon. Tapi kapan jungkasi anake firengon? Bismillahirrahmanirrahim ta'isa fir'aun. Bismillahirrahmanirrahim ta'isa tuna blejet so firengonu firengon. Duku anak kali sinten iki mesti sene Siti Asiyah. Wong Siti Asiyah kapan nyedek kali firengon diganti jin kali Gusti Allah. Jadi Siti Asiyah iki sik resik, sik sifat keperawanane sik utuh senajan dadi bojone firengon. Jadi kapan jungka si anak firengon sing wedok bismillahirrahmanirrahim tangisa firengon. Tangisa iki tuna blejet sa firengon. Padahal singai bondo sing makan sak keluarga Siti Masitoh niku firengon, tapi dhewe nyekeliman kaya ngoten kala wau. Kula yen sami buruh ning nggone Cina, ngedusi asune Cina, ya wis salin. Buruh ning nggone Cina salin sandangane kaya anak-anake Cina. Lan sak panunggalane kula yen sami buruh tengene wong kafir, ya salin melu juragane. Bagaimanapun prinsipe kuli kadang-kadang melu prinsipe juragan, senajan juragan iki mengkalah salah mesti diikuti. Krana napa? Krana sesuap nasi kelawu. Tapi masih tak mboten. Akhire masih tak sak keluarga digodhog kalih firengon mergo ndak gelem iman karo firengon. Nabi Muhammad Isra mambuk bau harum. Wangi kok ndak umum ki ambune sapa ta Jibril. Niku ngono ambune Siti Masita. Pahlawan putri bela agama direwangi mati. Biyen nyanyi karo patayat-patayat iki. Oh ibu kula Siti Masita pahlawan putri bela agama direwangi mati. Ini kalau caranya nyekel iman. Kalau yang sami tasih belajar kekuatan iman yang ngeten iki, kekuatan iman yang ngeten iki. Sing wong lanang-lanang ngoten, kekuatan iman lek dewi kuat, lek enek baterai kuat. Tapi lek dewi goyang, lek dewi goyang. Mulane wonten hadis kelompok pitu sing di leboni swarga nika. Sing oleh pengayoman nang gone mahsyar niku siji sabun lan siji imamun adilun pejabat sing adil. Nomor loro imamun adilun. Nah, pertama imamun adil, nomor loro sabun. Wong nem sing sregep ngibadah. Sing nomor 4 niku warajulun da'atu imra'atun dzatu jamalin. Oleh ringing 4 wong lanang sing dirayu wong wedok sing ayu tahta is ayu nang dadi jamalin wa jamalin faqala inni akhafullah. Enek wong lanang dirayu wong wedok ayu sik gelem muni ora aku ndak gelem inni akhafullah aku wedi kali Gusti Allah. Sebaliknya wong putri dirayu karo wong lanang ganteng duit akeh. Dirayu-rayu sik sambat isik muni, ndak aku wedi kalih Gusti Allah. Kok kula yen sami dalam keadaan wong loro tok rayu dalam rayu,
kok iso ketut, berarti iman iku yang sami termasuk iman sing lemah. Dhewe ora nek dulure, ora nek bojone, ora nek sapa-sapa ditawar-tawari. Sapa ora kenyut ki langsung ning arepe mesti kula nyen sami mesti goyang imane. Nauzubillahi min dzalik. Pun niku kok kuat nang kenampane sing ngoten awake termasuk ranking sekawan. Ranking papat. Dadi imamun adilun sambun nasami minallah nawarajulun warajulun sing nomor 4 warajulun tanu imra'atun dzat jamalin wa ba'in. Jadi falamma kana al-amalu aswa kana khawfu al-qal wal amn wal iqtirar aglaba. Ngerasa aman, ngerasa tertipu niku aglaba sing terlalu nampak nang atine alah ngene ae lek ngamal desa kauke wis ngene aku wis nyang swarga. Iya bener nyang swarga. Kapan awak iki oleh swarga ya oleh swarga, tapi bisa oleh teko swarga awake mesti menyesal mergo roh kanca-kancane, roh kanca-kancane derajat dhuwur-dhuwur awake kok derajat sing rendah-rendah niki mesti menyesal. Fa'tabir dzalika nafsaka wa fi warika tajid ubayina. Monggo kita ngalap itibar, ngalap ibarat dawuh niki. Kekuatan iman niku pengaruh wonten ngamal ingkang sae. Lemah iman niku pengaruh wonten ngamal ingkang awon. Ngamal ingkang awon niku mergo iman kirang kuat. Titik-titik ila ibu-ibu muni ngoten niku mergo kurang kuat imani. Dilono ya, batur-baturmu wis bodho mobilan kabeh lho. Sampeyan kok panggah atek-atek-atek-atek-atek. Niku berarti awake ndak pasrah karo takdir lan karo kenyataan. Batremis mobil-mobil kok pangetek etek etek etek. Wis sing mobil alhamdulillah. Sing etek etek awake nampa pasrah nampa kersane Gusti Allah. Niki kekuatan iman ya mik ngono kuwi lho jalane ngethuk ning jane. Awake kadang-kadang nggih ndak iso kon ketaban sing sak menten-menten kala wau. Bismillahirrahmanirrahim. Walal jumlah fa innal mu'mina as-sadiq wallazi ya'malu bis-salihati wa yakhlusu wa yukhlisu fiha akhlasa yukhlisu fiha wa yarjul qabula was-sawaba 'alaiha min fadlillah. Jadi secara global itu simbol ni mukmin ingkang tenanan niku wong sing purun nindakne ngamal soleh. Amal soleh niku hubungan kalian Allah, ya hubungan kalian sak podo-podo. Jadi ya ngelakoni hakullah, ngelakoni hakul adami. Jadi sesama-sama awake dateng Allah nekani ngibadah ingkang dipun wajibaken Allah. Awai datang wong tua luru yang nekani kewajiban yang di wong tua luru. Sebagai wong tua yang nekani kewajiban wong tua yang geni anak. Sebagai suami nekani kewajiban suami. Sebagai istri nekani kewajiban sebagai istri. Ini jenengi alladzi ya'malu bis-shalihat. Amal sing soleh itu rami bentuk sholat. Wong turu bisa jadi amal soleh. Wong awak iki lho kedep iso dadi amal saleh. Awake ndongong ning ngarep omah ning ember karo nglamun iso dadi amal saleh. Dadi ning ngarep enek manuk perenjak tir-tir-tir ya Allah. Wong wis sakmono lho suarane kok kaya ana banteri. Awake ning ngarep lungguh terkrungu suarane gareng kok wer-wer-wer-wer. Kewani lho misamu nulik gusah ngesani banter ya kok suara ini ngungkuli membran. Ini kok anda di ngamal soleh dong ya. Aruh gareng kong yang samu ini. Kekuasaan ini gusah Allah sama. Lho kan anda di ngamal soleh ini. Jadi buat nabut jadi kalau yang saya ngamal soleh. Cuma awak ini yang ngetahuni iman ini sih ngabut ini. Jadi yang ngetahuni kekuatan imanmu sih gak iso istiqomah yang terlikuniku.
Ya garengkong kan nang sakmono kek. Sing nyedul ya sapa? Lare diangkat iso muni sakmono bentri. Ruwet lan. Ben alladzi ya'malu bis-shalihat wa yukhlisu fiha tur lang amal-amal sing saleh meng ikhlas. Dadi ngamal sing ndak konan yang sanes. Kula yen sami mesti oleh ganjaran niku napa bu ngamal nglamun kekuasaane Gusti Allah ora nang roh niku. Ora tetek nggih ruko, ora tetek jilbaban, ora tetek lambine muni ndak tafakur. Tafakur yang ngene ayat Gusti Allah niku. Tapi kok ndak aja sampe ndak ngerti kula yen sami. Pae dewe ngaji ngenten iki. Iyalah mbah-mbahnya iki. Jadi menengin dong ngelamun kayak orang kok merguran di duit dong. Senajan kadang-kadang merguran di duit. Ternyata tafakur kula yang sami ngelamun dong ngarep omah niki oleh ganjaran sing per jam podo kali ngibadah swidak tahun dan niki jenengin apa? Tafakur mikir-mikir datang ayat kekuasaan Gusti Allah. Wis roh sembarang. Cuma lek roh sing enek unsur maksiat niku ya wis ditambahi subhanallah ya muqallibal qulub. Kanjeng Nabi nang ngoneng dalem. Siti Zainab sing dadi bojone sinten? Zaid bin Harisah. Sik sak omah to. Kapan roh Zainab maca ini Nabi subhanallah wa muqallibal qulub. Mantuku kok jenayumen Kanjeng Nabi lho. Ya ngono sak omah lho iki. Subhanallah wa muqallibal qulub. Akhire anak mantu ya bingung lho. Mertua kapan muni kok subhanallah, kapan aku kelamben kok subhanallah. Akhire ndadekne sebabe Siti Zainab malih mohar Zaid. Ora kok sirsiran kali mertuani. Reneng tafsir muni niku lek panggih kanjeng niku kok lucu to ya. Ternyata lek roh barang sing najub ni sing gumune awake ora kok biyuh ora kok biyuh ndak subhanallah. Jadi ayo bapak-bapak lek roh wong ayu subhanallah wong kok kaya ngono ayu ning. Ibu-ibu lek wong ganteng ya ngono. Subhanallah. Kok kaya ngono wong ganteng iki. Nggih ngilangi dosane awake roh ngono termasuk iki. Nabi dhewe ngene, roh Siti Zainab maca subhanallah wa muqallibal qulub. Lah ben krungu subhanallah Siti Zainab malah perasaan. Berarti kan jeneng Nabi iki duwe simpati karo aku. Akhirnya tidak nyaman karo sahabat Zaid. Akhirnya dipegat karo sahabat Zaid. Barang mesti pegat. Kanjeng Nabi didawi Jibril Rabinin Muhammad. Rabinin Muhammad mantumu sing senengi Zainab kuwi. Tapi krono Zaid ki anak adopsi ndak enak hubungane kali Kanjeng Nabi ora kok mertua tenan ndak. Mergo renekan hubungan kali nasab. Niku nggih nuduh ni ngoten kula. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi ya'malu shalih wa yukhlisu fiha wa yarju al-qabul wasawaba fi fadlillah. Ngamal apik tur awake nyuwun ditampa amal. Nyuwun ditampa ning amal kapan bar napa-napa awake amrih ngamal ditampa subhanakallahumma bihamdik syadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Niku dalam rangka kifaratul majlis nggih nyebabi utawa cara ngamal kula yen sami ben panggah ditampa ndak kena virus dan sebabnya disket komputer ndak kena virus. Ndak kena ora wong kena sawan, cara wong tuwa ndak kena sawan. Amal kula nyen sami pokok dipungkasi subhanakallahumma bihamdik ndak kena sawan. Sok diprint sawayah insyaallah panggah. Allahumma amin. Muga-muga ngamalin sok diprint panggah enek kuwabe nggih.
Muga-muga sing elek-elek iki kena virus, DNA hilang, terhapus dengan sendirinya. Sing api-api lek awake ngeprint ning kono muga-muga seutuh. Allahumma amin. Wa yujanibus sayyiati wa yam'udu anha wa yakhafu ayyubtala biha wa yahsal iqab. Kula nyuwun sami ikhtiar ngedohi penggawe sing awon. Wa yam'udu anha lan awake mengkhawatirkan. Gusti kula iki pun ngantos njenengan uji. Sing kula iki mboten kuat nahan. Sing kula iki mboten kuat nahan, sing ndak kuat nahan napa lho fitnatid dunya wa fitnatin nisa. Biasane ngoten niku. Dadi nika sing didhawuhi wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Gusti kula iki pun ngantos njenengan bebani. Sing kula ndak kuat nampa, ndak kuat ngempet. Wong iki sing sapa mawon sing ndak kuat ngempet, yes. Demen kalih sugi, kalih demen tahta wanita, apa nih sitoke? Tahta wanita harta. Niku mboten kena timpet niku. Dadi kedemenan kula yen sami tahta wanita harta niku pun mboten kaya dipun pet kejaba kangge wong sing kuat imani. Ya demen wong ora demen bondo niku kumprung. Wong ora demen wanita niku wong kuwi samudi. Wong kok demen lan sak panunggalane. Kabeh iki demen tapi ngangge aturan sing apik. Ora demen bojo ya kaya samudi. Wong kuwi dinasar Gusti Allah zuyyina linnasi khubbus syahwat minan nisa'i wal qanatiri al muqantarati wal khayl. Niku senek nase. Jadi hiasan manusia itu termasuk demen mewah, demen kaya, demen mobil dan sapanunggalan ini termasuk singaruh dewi demen wanita. Tapi nganggio coreng kang diri doni Gusti Allah. Golek coreng kang Gusti Allah kirido orang detik ini kulonya sami aduh halik Gusti Allah. Sembarang ini kapan diri doni Gusti Allah? Detik ini kuat yang ibadah. Pun peparing Gusti sing bentuk napa lek kula yen sami imane kuat ndadekne kuwate kula yen sami ibadah akeh tambah ibadah lan sak panunggalane. Dadi wa yajanibus sayiat wa yakhafu ayyubtala bihi wa yasyalikum ala ma'amilawanha. Kula yen sami mengkhawatirkan lek diuji sing ndak kuat diurip-urip di umur-umur ingkang akhir ngeten iki kula sami monggo ngatos-ngatos muga-muga diuji titik ujian sing kula nyen sami kiat nampi lan iso nanggulangi mben ngantos ujian sing kula nyen sami ndak kuat nampa napa malih saya tuwa wong niku saya lemah dari sisi usaha kula nyen sami saya berkurang wis ndak punya kekuatan-kekuatan. Kadangkala kula nyen sami ngersula alah linduk nduk leku ngopeni kowe leku nyekolahne kowe leku ngedeni kowe tak rewangi jungkir wali awan bengi ndak roh awan ndak roh bengi saiki lho ibu gering kok belas ndak gelem ngungak saiki lho ibumu gering kok golekne pembantu kok golekne wong niki anak kadang-kadang sosok ngeten sing kleru. Umpama awak wis teko makam kono nggih monggo dibalekne. Tujuane le golekne anak, golekne ilmu anak, pinter anak, bondo modal anak. Anak niku ben iso mandiri le ngibadah le taat dhateng Gusti Allah aja digelani. Ngesakne anake digelani. Ya wis sawujute ngene awake sadar, biyen wong siji oleh gandengan malah tiyang kalih. Brudul siji loro telu papat limo anak mlumpuk balikne saya kalong anak limo entek balik loro barang loro karek siji niku kan balik malih to ayo sadar ngoten-ngoten kalau wae umpun ngantos gelo lek modali anak
Mbun nantes gila le mondokne anak le nyekolane anak niku mbun ngantes ngesaken anak-anak niku ngesakne. Banyak anak di sekolah ini ben dadi pejabat. Wis dadi pejabat kan yo aduh terikat, terikat kalian aturan-aturan pejabat. Seorang dadi kiai yo waduh repot dadi kiai lan sak panunggalane. Jenenge lek mondok ni sampai lek nyekolah ni sampai aku ra mangan blas sampai asuk diwul suri diwul mergo ben hasil sekolah. Barang wis dadi wong penting kok digelani. Niki ayu monggo belajar. Awake saya ngadepi tuwa. Aja sampe ngelani tenggene anak lan putu napa malih sing tinggi mondokne lan nyekolane. Niku jariah jenengan. Jariah awake ibu-ibu, anak iso pinter, anak iso mandiri lan niki jariah wong tuwa. Kadang-kadang kula nyansani muni kebablasan. Ora tega ora rila ora lan sapanunggalane mulai kurepet ngupani sampe saiki ibu ngene kok ndak gelem ngupani bapak ngene ndak gelem ngupani pun ngantos. Ngesakne alqomah niku lho ajeng mati mergo wong tuane ora rido gara-gara alqomah iki mentingne sing putri tinimbang ibuke. Akhire arep nanjak niku dadak tibong kali kanjeng Nabi niku ilate ngelet teko teko ndodo niku. Alqomah gara-gara ibu ndak rido. Barang ibu wis rido marep alqomah balikne asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasul. Ndak sida tiba kalih kanjeng Nabi. Pun awake sebagai wong tua monggo belajar tuwek tenan. Aja panggah mbayeni ae. Wis tuwek ayo belajar tuwek saestu belajar kula lan jenengan sami belajar. Mau besok ketenggor sing masalah ngenten iki tambane kelingan. Oh, omong Mbah Bilal kae jariah to minterne anak kae. Lho, omong Mbah Bilal kae jariah aja sampe ngrekang-ngrek ndadekne sebab ngrekasane anak. Muga-muga kula nyensani maringi kekuatan Bapak Ibu nggih. Sing tua-tua kados kita nyen sampean mau mben maya permasalahan sing ngeten iki aja lali oleh menteng ning amal ingkang sae lan monggo tunggu tinggalan sing api tenggeni generasi-generasi lan anak putu. Muka-muka anak putu diparingi keselamatan, ahli iman, ahli takwa, barokah urip lan umure nggih. Allahumma amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wa bina ma'aka fi masjidah ya rabbana karamtaka min baini jalalika lan karamatika mustanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad in qaddaqat hilatuna adrikna ya Rasulullah. Allahumma ya khayyu ya qayyum rahmatika nastaghis aghisna ya mughis aghisna ya mughis wahdina hidayatan min indik wa qadi hawa ijana wa shimardana wa raham amatana. Allahumma manil ladhi da'aka falam tujibhu wa manil ladhi sta'ala bika falam tu'inhu wa manil ladhi sa'alaka falam tu'ti wa manil wa manil ladhi tawakkala ilaika falam tukfi ya ghaus ya gosa ya gosa bikanas tagis bikanas tagis bikanas tagis agisna ya mugis agisna ya mugis agisna ya mugis wahdina hidayatan min indik waqdi hawa ijana waqdi hawa ijana washwi mardona warham amwatana waqdi duyunana waqdi duyunana waghfilana wali abaina wali ummahatina bihaqqil qur'anil azim war rasul karim rahmatika rahmar rahimin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka antallahu la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lana dhunubana dhunuba abaina dhunuba jama'atina wa dhunuba jami'il mu'minin wal muslimin innaka fattahun qarib. Allahumma ya ghani ya hamid ya mutii ya man ya rahim ya wadud aghnina bi halalika an haramik wa bi tanik ma'siyan wa liman siwak. Allahumma ya qadi al-hajat iqdi hawaijana wa ya syafi al-amrad isfi mardona shifaan min indik shifaan la yugadiru ba'dahu saqama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa sallam wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta
Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Maulaya salli دائماً أبداً لا همي بك خير الخلق كلهم والهمي بالذي ترجى شفاعته لكل يوم من ولمقدره يا ربي بالمصطفى sidana fawir lana ma mambo ya wasi al-karami ya arham rahimin ya arham al-rahim ya arham al-rahimin wal-ijal al-muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.